Ngapunten nggih, Mbah, ganggu nggih. Oh, mboten napa. Ngapunten sangat. Nggih. Menan niku pun wajib, Pak. Nggih, tugas negara, Pak. Nggih, tugas negara. Lah nek wong bakul niki kan wong istilahe dompleng. Jeh, jeh. Nemplek ngoten ya. Jeh. Kampung semangat. Tutup jam pinten iki, Mbah? Iki tutup jam pinten? Jam 8 siang. Oh. Mulai buka jam pinten mau? Iki ta ben mulai. Iki ditekok-tekok nang wong tuku sing jelasne wis layani. Oh, ngoten. Sadean apa mawon, Mbah? Singkong muntul. Kelebih napa niku nggih, Mbah? Luwe. Niku napa sukun? Sukun nggih. Oh. Nggih. Kasa. Nggih. Lengkap, Pak. Nggih. Napa? Niki pun aja diduduk. Jeng jeng, ngapunten nggih, Mbah, ganggu nggih. Oh, mboten napa. Ngapunten sangat. Nggih. Menan niku pun wajib, Pak. Nggih, tugas negara, Pak. Nggih, tugas negara. Lah nek wong bakul niki kan wong istilahe dompleng. Jeng jeng. Nemplek ngoten ya. Jeng. Tapi yang saya unak niki lha kita nemplek mriku sing mriku-mriku kan nemplek. Nah, mriki nemplek itu. Oh, ngoten. Nggih. Dadi iso entuk panggonan. Jeng siap. Mriku mboten saged to, Pak. Siap. Sementara mboten sang. Sing to mriku pinten? Pinten sing dagang niku, Mbah? Iki ngapunten mong kathah niku kok. Oh. Ini sementara mriku piye kok nembe dagang. Yen jenengan matur mawon to kale sing bapak niku, niki sementara di bapak sedikit. Nggih. Kasihan sedikit. Ngono. Lah sampean mengki nek mboten ngoten niki kado kulaan lah. Nggih. Tapi masuk kandhane. Ngejeng nek pasare nek pasare pun dados kan penak, Mbah. Nggih sadean. Ngapunten nggih, Mbah, dados ganggu niku. Nggih. Siap. Nggih, siap, Mbah. Halo, Ki Bro. Zona 1 sudah selesai. Sudah selesai pekerjaan pondasi borbel. Ini tinggal moving ke zona 2 itu. Nah, itu alat bornya, sandinya sudah onset itu di lokasi. Terus ini eskavator hiu racing ini. Kobelco SK200 sedang langsir peralatan. Nah, ini nih. Kalau di daerah Pasar Johar itu mulai jam 9 malam itu sudah mulai pada buka lapak ini, Lur. Tuh. Jualan pisang golek. Nih. Pisang golek, terus ini apa? Bengkoang. Bengkoang, terus ini timun suri nih. Timun suri sing kan go gawe es kan, Lur. Nah, daerah kono kae, Lur, kae. Sepanjang kene. Iki biasanya nek esuk juga ke pedagang, Lur. Ana sing pembeli emas, terus bakul liwak dan sebagainya. Lagi ya, sementara lokasinya dibangun di sit, Lur. Mantan orang kepenak juga mek aku ngomong karo mbah sing dodol kae kan. Ya intinya nyuwun ngapura lah, ganggu itu. Tapi mbah
sangat-sangat bijaksana. Pirase mboten napa-napa. Lah kene nang arepku sih Panjul jenane lur, delah kaya Panjul jal. Omahmu ndi, Jul? Omahku Pebasan, Bos, Gambar Sari, Kamal. Kamal ya. Iya, Gang Masjid lah. Jenane kan terkenal nang ngono Gang Grundeng. Gang Grundeng. Ya. Soale wong e sine kur padha Grundeng. Sine kur rumpe kan Grundeng nang ngono. Wis ketok ya. Ayane penonton ora asing karo Rai Panjul. Apa ya? Ya. Wah, kanu. Kowe sing gawene ngluruk paring beji ke. Iya, ngluruk paring beji karo Rosari sing mending adu garas nang lapangan. Angger angger nglencer cewek ge mesti anak kowe, Jul. Iya.